Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam, amma ba'du. Selamat berjumpa kembali dengan Al-Muhibbin Channel. Semoga pertemuan kali ini menambah pengetahuan kita, pengetahuan kula lan kanca-kanca sedaya ingkang dereng klik subscribe, like dan share. Monggo saderengipun nglajengaken ngaos kitab Jurumiyah, monggo klik subscribe, like lan di share tengene kanca-kanca. Mugi-mugi sedaya niki bernilai ibadah, bernilai syiar. Mugi-mugi saged dados ilmu ingkang manfaat barokah fid-dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi 'ulumihim wa barakatihim wa salamatihim wa karamatihim wa sihatihim fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qasamuhu taibira-bira dumane i'rab iku arba'atun papat. Raf'un siji i'rab rafa, wa nasbun lan i'rab nasab, wa khafdun lan i'rab jar, wa jazmun lan i'rab jazm. Di pembahasan teng mriki bilih i'rab niku dibagi sekawan. Siji i'rab rafa, kedua i'rab nasab, sing nomor 3 i'rab jar, sing nomor sekawan i'rab jazm. Dilanjutkan yakni ngersakaken sapa Kyai Musannaf ana aqsamal i'rabi ing sedune pira-pira dumane i'rab iku arba'atun papat. Raf'un siji i'rab rafa, nahwu yadribu zaidun. Upamane lafaz yadribu zaidun, yadribu bakal mukul sapa zaidun zaid. Wa nasbun lan i'rab nasab, nahwu lan adriba. Upamane lamfat lam adriba amron, lan adriba ora bakal mukul sapa ingsun amron ing amar. Wa khafdun lan i'rab jar, nahwu marartu bi zaidin. Upamane lafat marartu bi zaidin, marartu liwat sapa ingsun bi zaidin tetemu kelawan zaid. Wa jazmun lan i'rab jazm, nahwu lam adrib zaidan. Lam adrib wus pisan-pisan ora bakal mukul sapa ingsun zaidan ing zaid. Fa zaitun mangko utawi lafaz zaitun fil awali ing dalam contoh kang awal. Contoh kang awal yaiku contoh yadribu zaitun. Iku marfu'un den rafa'aken biyadribu kalawan lafaz yadribu ala annahu ing atase setune lafaz zaitun iku fa'iluhu fa'ile lafaz yadribu. Contoh i'rab sing pertama nggih niku i'rab rafa. Contone yadribu zaitun, yadribu bakal mukul sapa zaitun zaid. Terus keterangane zaid, lafaz zaitun niku dadi fa'ile lafaz yadribu. I'rab zaitun iku rafa, tandha rafae dhammah. Jadi zaitun niku dadi rafa, dadi fa'il, otomatis rafa. Nek rafa tandha rafae dhammah, sing rafa'na yadribu ya. Contoh sing pertama contoh i'rab rafa. Sing kedua wa adriba fisani, wa adriba lan lafaz adriba fisani ing dalam contoh kang kedua. Lan adriba amron, lafaz adriba. Lafaz adriba iku
fi'lun mudhari'un fi'il mudhari' adriba. Fi'il mudhari' mansubun kang dinasabaken bilan kelawan lan. Jadi i'rab nasab contone lan adriba. Lafat adriba iki fi'il mudhari' iki i'rabe nasab sing nasab nala kepancingan amelan dadi malih nasab lan adriba. Wa amron utawi lafat amron iku mansubun dinasabaken bi adriba kelawan lafat adriba. Terus lafat amron lan adriba amron lan adriba lan adriba amron, lafat amron iku hukume ya nasab. Sing nasabno yaiku lafat adriba. Kok nasab sebabe ala anawe ing atase setune lafat amron iku maf'ule lafat adriba. Jadi adriba lan adriba amron. Lafat amron iku dadi maf'ule adriba. Otomatis nek maf'ul yo di nasabne. Iki contoh i'rab nasab sing kedua ya. Terus wa zaitun fi salisi, wa zaitun utawi lafaz zaitun fi salisi ing dalam contoh ketiga. Wa zaitin ngono. Wa zaitin utawi lafaz zaitun, wa zaitin utawi lafaz zaitin fi salisi ing dalam contoh sing nomor 3 iku majrurun den jeraken bil ba'i kelawan ba. Contoh sing ketiga, marartu bi zaitin. Marartu liwat sapa ingsun bi zaitin tetep kelawan zaid. Nah terus lafaz zaitin iku i'rabe jar, tanda jar kasrah, terus sing ngejerno yaiku lafaz huruf ba. Ba iku dadi huruf jazm. Wa adrib utawi lafaz adrib iku mau contone i'rab jar. Wa adrib utawi lafat adrib fil rabi ing dalam contoh kang nomor 4 iku fi'lun mudhari'un fi'il mudhari' majzumun kang den jazmaken bilam kelawan lam. Lam adrib zaidan. Adrib iki i'rabe jazm kabeh kepanjangan lam. Jadi contone i'rab jazm iki adrib. Terus lanjut. Jadi i'rab iku dibagi 4, enek rafa, enek nasab, enek jar, enek jazm. Contone wis enek kabeh. Apabila ada pertanyaan silahkan tulis di komentar. Insya Allah kalau mampu ya saya jawab semampunya, mudah-mudahan bisa. Walan utawi lan iku tu sama den arane apa lan harfa nafiyin ing huruf nafi. Lan adriba, huruf lan iku diarani huruf nafi, maknane ora. Jadi lan adriba ora bakal mukul sapa ingsun. Nah, wa nasbun lan huruf nasab. Jadi lan iku ya dadi huruf nafi, ya dadi huruf nasab. Amil sing nasabne ya huruf nasab. Wa istiqbalin ya itu sama harfu nafiyin wa nasbin wa istiqbalin lan diarani huruf istiqbal. Artinya huruf istiqbal yaiku huruf sing duweni makna zaman sing bakal teko. Jadi aku ora bakal mukul sapa ingsun. Nah, bakal berarti istiqbal. Li'anna karena setuhune lan iku tungfil nafi apike apa lan alfi'la ing fi'il. Karena diarani huruf nafi sebab lan iku nafekno nanggone fi'il. Wa tungsibuhu lan
nasopaken apa lan hu ing fi'il wa yasiru lan dadi apa fi'il istuku iku mustakbalan dadi fi'il sing duweni zaman mustakbal zamane bareng mulane lan niku diarani huruf nafi huruf nasab ya karo huruf istiqbal bapen ndadekno fi'il iku duweni zaman sing mustakbal sing bakal teko. Walam utawi huruf lam ikutu sama den arane apa huruf lam harfa nafiyin ing aran huruf nafi wajah manane ora lam adrib wis pisan-pisan ora mukul ngono lam adrib huruf makanya diarani huruf nafi wa jazmin lan diarani huruf jazm sebabnya begitu kemasukan lam otomatis i'rabe fi'il mudhari iku mau malah dadi majzumun dadi jazm wa qalabin lan huruf urup-urupan li'anna karena setuhune lam ikutung fil fi'la nafi ananing fi'il tujzimuhu lan jazmakan apa lam ing fi'il wa tuqlabu laden urupi apa maknahu maknane lam maknane fi'il wa yasiru mongko dadi apa maknane fi'il iku madhiyan fi'il madhi jadi fi'il mudhari kelab bonan huruf lam iku i'rabe dadi jazm terus maknane iku berubah sing fi'il madhi iku mestine duwe zaman hal karo istiqbal berhubung kemasukan lam berubah dadi makna madhi lam adrib maknane wus pisan-pisan ora mukul sapa ingsun zaidan ing zaid wus berarti sudah terjadi wis pisan-pisan ora mukul berarti maknane berubah malih makna madhi falil asma'i mangko kedue kalimat isim min dalika saking mengkono i'rab papat yaiku arrafu si utawi i'rab rafa wa nasbu lan i'rab nasab wal khafdhu lan i'rab jar wala jazmalan ora ana i'rab jazm iku maujud fiya ing dalam isim ya ningresaken sapa ki musannaf anal asmaa ing sedune pira-pira isim iku yadkhuluha manjing ing isim apa arrafu i'rab rafa nahu jaa zaidun jaa wis teko sapa zaidun zaid wa nasbu lan i'rab nasab nahu ra'aitu zaidan upamane lafaz ra'aitu zaidan ra'aitu wis ningali sapa ingsun zaidan ing zaid wal khafdhu lan i'rab jar nahu marartu bi zaidin upamane lafaz marartu bi zaidin marartu liwat sapa ingsun bi zaidin tetemu kelawan zaid wala yadkhuluha lan ora manjing ing isim apa al jazmu i'rab jazm teko i'rab papat mau ana i'rab rafa nasab jar iku kabeh papat iku sing masuk nanggone kalimat isim mu telu yaiku rafa nasab jar jazm gak iso masuk nanggone kalimat isim jadi sing iso kalimat isim iku iso duweni i'rab telu rafa nasab utawa jar salah satune gak iso di'irabi jazm contone i'rab rafa jaa zaidun terus contone i'rab nasab ra'aitu zaidan terus contone i'rab jar marartu bi zaidin i'rab isim gak iso dimasuki i'rab jazm walil af'al lan iki kedue pira-pira fi'il atau pira-pira kalimah fi'il min zalika saking mengkono i'rab papat
Ar-rafu utawi i'rab rafa, wan nasbu lan i'rab nasab, wal jazmu lan i'rab jazm. Wala khafdhu lan ora ana i'rab jar iku maujud fiya ing dalem fi'il. Yakni ngersakaken sapa kiai musannaf annal af'ala ing setuhune pira-pira fi'il iku yadkhuluha manjing ing kalimah fi'il apa ar-rafu i'rab rafa. Nahwu yadribu upamane lafat yadribu. Yadribu bakal mukul sapa wong. I'rabe rafa. Wan nasbu lan i'rab nasab nahwu lan adriba. Upamane lafat adriba. Lan adriba ora bakal mukul sapa ingsun. Wal jazmu lan i'rab jazm nahwu lam adrib wis pisan-pisan ora mukul sapa ingsun. Wala yadkhulu halan ora manjing ing kalimah fi'il apa al khafdhu i'rab jar. Farrafu mongko utawi i'rab rafa wan nasbu lan i'rab nasab iku yastariku dadi sekutu fihi ma ing dalam karone i'rab rafa karo nasab apa al ismu isim wal fi'lu lan fi'il. Ringkese kesimpulane i'rab rafa karo i'rab nasab iku iso manggon nanggone isim ya iso manggon nanggone fi'il. Wa yukhtasu lan den tentokaken apa al ismu kalimah isim bil khafdhi kelawan i'rab jar. Khusus i'rab jar iku manggone nanggone kalimah isim tok, gak iso nanggone kalimah fi'il. Terus wal fi'lu lan den tentokaken apa kalimah fi'il bil jazmi kelawan i'rab jazm. Sebaliknya kalimat fi'il iku gak kena iku khusus. Sebaliknya i'rab jazm iku khusus nanggone kalimat fi'il. Nek mau i'rab jar iku khusus nanggone isim, gak iso nanggone fi'il. Iki i'rab jazm iku khusus nanggone fi'il, gak iso nanggone kalimah isim. Gampangane ringkese ngono. Nek i'rab rafa karo nasab iku nanggone isim ya iso nanggone fi'il. Tapi nek jar khusus kanggone isim, terus jazm khusus kanggone fi'il. Pun mugi-mugi manfaat barokah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.